Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya hari ini kita mau berenang. Ya, honeymoon berenang di kolam renang paling asoy di Madiun. Pokoknya iki menurutku paling asoy karena ini suasananya enak, Bro. Asri. Jawa gitu loh. Jawa kejawen. Kita datang bareng Pak Didik kula, Dedeh Juli Cahyono Gembeng dan Zaki dan Barok. Iklah. Rok, tulisannya kita review. Tuhan tidak menciptakanmu hanya untuk cari uang. Bro, ini suasananya asoy ya. Maksudnya kejawen-kejawen loh. Ya Pak Dik ya? Apa ya Pak Dik ya? Kandang kebo kan? Masa ada kandang kebo nih? Ndino. Kandang kebo ki? Oh, itu nama itu. Rumah. Oh, nama kamare mungkin. Mungkin ya kandang kebo. View-nya apa ya? Ini GoPro ku putih roh gambare. Kak. Kak ya. Iya mau sampean kon ngenteni sik, gak oleh rono sik. Duh. Ngenteni kamare masih siap kan. Jadi kan iki kan aku mau aku kan takut toh. Renang ini untuk umum atau hanya untuk yang reservasi hotel? Terus jadi ini bisa untuk umum Mas. Terus aku kadung reservasi satu kamar. Terus berapa kalau umum renang satu orangnya 25.000. Terus aku ngomong, nah pas reservasi ngomong, Mbak ini saya udah reservasi berarti teman-teman saya itu masih bayar untuk renangnya. Mas untuk renangnya free. Jadi diikutkan bayar kamarnya gitu. Alhamdulillah ini free, bebas jebur-jebur. Ngono. Seneng nggak kamu? Senang. Senengnya piye? Senengnya piye nah? Ya senang. Jelaskan kenapa kok bisa senang ngono. Soalnya panas bro di rumah pemirsa. Jadi kita mau ngadem mau berenang gitu. Kita nggak boleh ke sana dulu, kita harus nunggu. Apa kita duduk? Oh, iku nak. Duduk. Gazebo. Ya. Pak Didik mau turu bro ning mobil. Ngok ngorok tibane. Ngorok tibane. Tak kira ratur. Kaget aku mau. Ngok. Ngok kok, Mas. Masa ngok, Mas? Ngok. Jangan ngerokno materi ngok. Ngok ngetes materi ngok. Toiletnya rok. Review toilet rok. Review toilet. Niki apa? Iki kamar apa toilet? Toilet. Keren bro, model-modelnya iki lho. Watu loh, Dek. Lah no, iki watu dibentuk ya? Kesukaannya Mas Topang ngene iki. Iya. Seneng-senengan Mas Topang. Iki secara desain aku seneng ini iki. Kejawen ngene iki seneng. Makanya aku pengen rene. Iki biyen aku wis pernah rene karo Haryotong nek ora salah tapi kebengen dan gak iso. Geser nang. Bukan gak iso nginep ya, kebengene wedi. Pas bengi-bengi rene ndelok suasanane kok ngene iki wedi. Terlalu Jawa iki. Kalau Ya, sudah, Mas. sudah, Pak. Ke kamar Lombok? Iya, Ngenteni Mbak Yul. WC ya? Mas. Apa bareng? Bentar Mas ya. Ada yang masih toilet. Ini kayak omah zaman biyen. Enak adem, Mas. Tangane, Dek. Lha yo iki lho. Sik tak dinteni sik dulu. Iki kesalahannya aku gak nggo rokok, aku njaluk rokok. Entek. Ora tau nggo rokok, Dek. Joine yang rek stok. Tuh, Rokok apa nih? Beli. tuku enek, Pre. Minjem motor, Mas, ya. Bakul rokok Mas di atas. Nah, Minjem kurang motor. nih. Ada. Molor. Pak Didik nyilah katok lho. Jare bolong katoke. Sing arep bolong tok biru ndok. Piye Zaki? Mas ndok ketok. Pas dok-dokane iki lho. Sak ketok. Banyakno dijolno. Ternyata bolong Malah nek salah aku ketok piye? Ya. Kopi bikin sendiri. Ini kopi free ya? Free semua. Kopi free. Siapa nih? Ke belakang boleh, Mas? Boleh? Kan ini toilet, Pak. Masa di toilet? Toilet. Oh iya. Toilet outdoor. Ah, Bro. Ini loh. Orang Diinceng. outdoor. Masa outdoor? Inceng kok. Iya, bisa diinceng ya. Watu-watu tapi keren. Oh. Masa. Asoy. Asoy, Bro. Watu-watu, Bro. Iki cacak lho di anu. Kon pesen mangan sik. Ayo, telepon. Pesen mangan sik. Dek, pesen mangan sik, Dek. Iki lho ayo. Rene. Carane pesen piye? Iki lho pesen enek sop bakso, sop Oh, ayam. yo seneng aku. Sop Nur! ayam. Masa saya sampean? Di nomor telepon nih, telepon. Telepon iku Dede kon telepon. Kilo nomornya? WA. WA nih telepon. Enek pulsanya, Pra?
WA wae kan. Mangan apa, Pak? Di enak iki nasi pecel pincuk ayam. Enak iki lho, akeh lho. Jaki apa jaki? Aku beras kencur, tulis beras kencur es. Yo. Es beras kencur aku. Apa? Yo, Aku es kunir asem. Dedek kunir asem aku beras kencur. aku beras kencur. Beras kencur. 2, es beras kencur 2. 3 berarti. 3. Beras kencur aku. 4, es beras kencur 4, kunir asem 1. Terus enak es teh gak apa-apa, aku double aku. Nolak, aku double sama es teh. Es teh. Enak sop barang ya? Nah ini loh, sop bakso, sop ayam. Es sisik ya, nolak iki. Kamar apa namanya? Lah kamu esmu belum? Udah, kunir Mana? asem. Kayu-kayu Nek gone bakar. dises, gone dhewe jarang ya omah kok ngene sane Pak Dia. Wis Jatane sih. biyen makku sik nggih ngene iki. Nggih kayu. Oh iya. Terus Apa enak saiki je? pokoknya pergantian presiden nggih LPG. LPG, Wis. bantuan LPG lho kan iki murah. Apa? Wes pesen. Ya. Mangane Kak? Entah. Serius sih. Iya. Ya caranya apa? Sana benar. Langsung renang berarti. Masuk langsung renang rok. Kamar gak mbok tutup. Ya. HP-mu hilang. Kita. Oh iki to kolame. Yuk. Ganti ya suaramu itu loh. Kok gampang kok. Delok-delok sik. Delok-delok sik, cek lokasi, Bro. Review lokasi sik. Hah? Ora jeru ki koyoke masak ngene cok. Oh, ora jeru. Ora jeru. Enak bel kalau, enak bel kalau. Ora jeru. Bel. Tibane mek sak. Anak iki cacing iso. Oh iki lho. Loren. Oh, nek nggon santai-santai nih. Gak jeru dek. Masa ora jeru? Ora. Masuk semeter. Gak sampai. Terus iso hop hop hop. Mungkin iki malah gak renang malah turu iki kok. Suasanane nak go turu. Ngeri ngantuk. Iya, warak turu. Loren. Iso pesen lewat kene iki lho enak tulisane ya Nan. Iya, HP-ne ndi, Dek? Kuwi lho nek arep pesen. Ki apa deh? Los. Los Rocky Los. Masa los. honeymoon. Gitu. Dan nyemplung sik ya? Ndak ngo. Kowe sik. Jajan iki sak. Jajak Jadi sik sampe rasa sekono lho. ngono katake jeru aku Yang. balap. Ndak ta? Langsung. Jojo kowe Ini ya, pendekar jere. Iya. Uang netral. Ndak ta? Yang Kono sing kono. sekolah piro? Langsung nyemplung. Enggak. Iya. Ya. Entar. Klambine. Iya no. Iya no. Elek ku berjemput. Isa lo. Capi. Hak. Lucu lagi. Lucu Pak Di pelawau. Jajak. Iya. Ya. Ya. Langsung. Jajal loh. Enggak ngeyel kan. Adem ora? Jajal. Masa apa jajal? Ndang kok. Seneng. Tak tulungi. Kono. Mesti deh. Ki sak wene. Terus. Coba bakno yo. Ki bakno donyane. Gak kelar lepok. Sak mono, sak weteng. Waduh ae. Sak mene, Dek. Allah lebih yo sak manuk tok to. Masa? Iki aku ngene manuk gak teles. Masa? Masa gak teles manuknya? Sarung, Bro. Tapi ya dhewe membahas konsep omah kok ngene iki. Piye menurutmu? Apik, Prak? Omah niki apik. Di kaos, kenapa? Apa? Menurutmu apik? Apik mergane kan wong jaman biyen ki nek omah-omah koyo ngene-ngene kan awet urip. Jajal wong jaman biyen nek Iya, omah iya. gede-gede kan mesti umure panjang kabeh. Iya, ya. Saiki omahe tembok. Yo mergane kan nyerap energi anu to energi matahari terus didadek apa ono jare enek ono piringan. Wah, enak ya. Ben penasaran wong ben duwe di Google. Nek menurut sampean ya, Pak? Karena apa, Pak Dik? Anu terkait omah. Ini. Ya. Kok awet urip? Ya bukan ngono, biyen ngomong awet urip karena pola makane dhek mangan sing jenis-jenis kuwi Kak. Ora Makan gopu. cepat saji Iya. yo. Ngombeng. Gak mergo omah. Sekarang ge omah tembok yo ora nek popol. Gitu enak ya. Tapi ki untuk kolam renang sik asoyan Kali Gunting ya. Yo kono sih kan umum. Soalnya kayak latihan pon. Kono kan akeh to jenenge koyo uyuh barangnya akeh. Heeh. Ngono enak. Ini sepi mampri. Kene ki ancen gawe tempat
healing, nulis-nulis ini. Hotel ya Pi termasuk iki. Kayak Villa. Villa, kayak villa Pak Dik. Tapi hitungane nek kanggone Madiun iki ya sepi lho Pak Dik. Wong Madiun kayak ngene pinggir iki. ki wis e. Madiun pinggir. Di pinggir ki. Kene kabupaten lho. Geger sik Madiun tapi. Tapi mau enek bule nih. Berarti emang yang suka-suka tempat kok ngene iki bule. Nek warga kan wis padha kok omahe dhewe to, pinggir-pinggir lho, Rok. Nongkrongan. Suatu wae urip nang omah. Ya. Mulai. Renang ijen Ngomong Zaki. Ngomong Zaki. Nyenengno Zaki berarti iki. Gak jadi honeymoon berarti kita. Gak jadi honeymoon ngomong Zaki. Oh, Zaki. Tapi iki satu Bisa kali. enggak usah dicek Gak out. usah dicek out. Tapi kan KTP-ne ning kono. Tetep harus check out. Iya. Wes oleh materi bro lucu sampai nangis gulung-gulung bro. Suanet ya. Tapi iki konsep store go. Surprise ya. Iki punyamu. Iya. Enggak ya. Iya. Surprise sandalku ndi tapi. Ini sandalmu tak gawe. Sampai ketemu bro di menjadi dewasa Ya. Bismillah. Bismillah ya. Ya. Nangis ya lucu banget ya. Lucu banget. Dikerjain sama Zak. Dibujuki sapa? Iki kon jajal lho. Ya. Pulang. Masak pelakon. Lucu. Sama enak itu. 10. Kegunaannya gawe Biyen yo kanggo transportasi to. Transportasi. Iki sini ki nganu sapi. Sapi. Sapi apa kebo to? Sapi. simbol orang kaya di zamannya cukup di mahar 40 juta. Berarti wong zaman biyen si sugih duwe iki. Iya. Kene kebo apa sapi ini kene. Biasanya nggo ngangkut apa iki ya koyo truk ngene lho pokoke. Oh. Zaman biyen ya wong sugih simbol iki ya. Angger dibuwe ngene iki ya sugih. Sugih ya. Iki gawe ngangkut kaya makanan nih. Gak Gak lu sembarang. ngangkut kok putri ini. Bukan, iki ya padha truk tuh anu nih, nganggo botol, watu, Ini sembarang. sapi apa kebo? Sapi. Udah gak biyen. Udah malah melayu banter to. Iya ya. Ini sapi. Jenenge iki lho kok sepur wis. Cikar. Nah. Pasti itu. Heeh. Kayu ya. Anune mesti. Putrane. Makan apa nih? Sing enak Makan apa Mas Dek? Sembarang mie ayam. Wis manut tok ya aku. Masak Ya, manut. sing inu enak emangnya. Gak ngerti aku nek Madiun. Aduh kono sing enak. Lesehan sing enak. Kayak dia Gak jadi mulai. makan honeymoon ya. Apa? Ngomong Zaki sih. Gara-gara Zaki. Kasih honeymoon. Zaki lho. Ngetusi Zaki. Ngetusi Zaki. Buat sial ben gak kaku, Kayak sama. ben gak keras kepala. Istiqomah itu berat, kalau namanya ringan istirahat. Iya. Cukup asoy sore hari di sini. Hmm. Kasih honeymoon ya sayang. Gak jadi. Gak jadi ya. Kapan? Hah? Kapan? Santai, kita akan selamat. Bro, ngono ae, bro ya, Ya. vlog. Kita jalan-jalan sore. Ya. Pak Sutri ini akan pulang. Mangan apa dek iki? Mangan nek Madiun gak ngerti aku. Masa sing kae larang ya? Lah, Orang pinggiran. enek pinggir kene terkenal pol. Tapi sate mbak iki lumoh. Sate ya, gak seneng aku. Ini istimewa tapi. Istimewa. Selain sate ya. Wes ngono ae vlog apa? Family ini. Heeh. Sampai bertemu di vlog-vlog selanjutnya. Terima kasih. Oke, dong. Hmm. Burine akan dikacak ya.